Hadirin rahimakumullah, wangsul malih. Terusno Kanjeng Nabi niku katimbalan dening Allah Subhanahu wa taala ngelampai Isra Mi'raj sebelumnya melalui tahapan proses ujian yang beratnya luar biasa. Nembe diakoni sah dadi hambanipun Allah Subhanahu wa taala. Mula kadang-kadang wong urip niku kados ngaten, badhe diangkat derajate karo Gusti Allah niku proses tahapannya ya harus melalui ujian-ujian terlebih dahulu. Apa wong nek wis ngibadahi sregep, salate rajin, sedekahe akeh, ngajine pinter, ndak oleh diuji. Ujiane ya saya tambah abot supaya napa niku ndudehake kencenge iman takwane dateng ngersanipun Gusti Allah. Lho niki kula jenengan sedaya niki nggih ngaten, mula nek diparingi ujian saka ngersanipun Gusti Allah niku ora krana Gusti Allah niku geding, tapi pengene Allah niku kula jenengan sedaya saya tambah kuat. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Lah nggih, wala taqnatu min rahillah, aja putus asa saking rahmate Gusti Allah. Dihadapi kanthi sabaran ikhlas. No donya niku api Allah, bungah susah niku sedaya takdir saking ngersanipun Gusti Allah. Semua terjadi atas karena maunya Allah. Kalau kita belajar berusaha menerima dengan ikhlas, pasrah datang ngersaning Allah, insya Allah kebaikan yang akan kita dapatkan. Amin Allahumma, amin Allahumma. Nyatani lho, nuwun sewu, ngapunten lho. Niki perkara sing viral kolomben. Niki rasa golek endi sing bener endi sing salah. Wong nyatani kolomben niku nalikane viral-virale mergo dicelatu, mergo sabare akhire kali Gusti Allah diparingi piwales ingkang sae. Kabeh wong padha ngertakne, kabeh wong padha paring hadiah, bahkan nenten sing ngejak umroh. Lho nggih napa mboten? Maka akan terucap kalau tidak ada permasalahan yang kemarin, belum tentu beliau akan merasakan kondisi yang saat ini. Lho nggih napa mboten? Lho langke dadi wis rasa digolek-goleki salahe, jangan ya Dek ya, jangan. Lah menyikapi niku biasa-biasa saja, nggak usah terlalu lebay. Kadang-kadang niku nyikapi terlalu lebay, akhirnya memanfaatkan sebuah kondisi. Nah, pengen berada di tempat yang sama. Ini pengajian ngeluruk neng ngarep kabeh do bunga-bunga. Nek ra ngono apa caper ben diborong, sapa ngerti nek dicelatru ngono sing media ben viral. Nek viral kok ya ben entuk sumbangan kaya sing diemben. Lah jangan. Kini ati berarti pun mboten sae, nggih napa mboten? Rezekine wong niku dhewe-dhewe. Hello. Rezeki pun sing ngatur Gusti Allah. Podo dagangane tapi hasilnya beda. Pasar nih lho jlentrek dagangane podo, tapi hasilnya mboten podo. Niku pancene menungso tinitah podo tapi jatahe beda. Mula disyukuri nikmate dhewe. Wes saniki mung gak usah goleki sing salah. Lah dhewe sing nyelatu pripun, Mbak? Itu pembelajaran kagem kula panjenengan sedaya. Wong niku nang donya ora ana sing sempurna, sing apik niku mboten enten. Nggih napa mboten? Rakitang setitik jenenge menungso niku nggon-gonane salah, luput lan dosa. Apa meneh sing nyekel mik, ya Allah, ngomong sakmono dawane, punya potensi yang besar sekali kepleset lidah, kleru omongan, salah pengucapan. Apa meneh jenenge menungso niku duweni akal tapi yang duweni nafsu. Kadang duweni rasa iri, kadang duweni keinginan, kadang duweni sifat sombong, kadang duweni rasa angkuh. Lho nggih napa mboten? Niku menungso. Tapi pangapunten, Gusti Allah kemarin membuka ada permasalahan seperti itu sedaya takdiri Gusti Allah. Ora krana Gusti Allah pengen menghinakan, mboten. Justru mungkin niki carane Gusti Allah nresnani sedaya makhluke, masih diberikan kesempatan. Yang salah dibuka dari awal supaya napa gelem belajar dan memperbaiki diri. Bukan hanya
sekedar yang bersangkutan, tapi nggih termasuk kula lan panjenengan sedaya. Wis ra usah kakean maido, rasa kakean celathu. Dadi wong senengane nyelathu. Lho pangapunten, ora ana bedane wong ae dhewe kadang-kadang ning ngone tangga, ning ngone dulur utawa ning ngone kanca rapati seneng gawene yo nyelathu. Nggih napa mboten? Bedane siji ketok, siji ra ketok. Ngono tok. Sijine public figure, sijine dudu public figure, tapi sama-sama setiap perbuatan yang kita lakukan baik buruk ada bertanggung jawabannya. Niki sing kudu hati-hati kalian kula lan panjenengan sedaya. Maka jadikan ikhtibar, jadikan bahan pelajaran. Gak usah goleki janjane sing viral niki sapa to? Dadekne masalah, dadekne perkara. Loh, karena memang sekarang itu eranya media sosial. Eranya itu era gadget. Ya kaya ngene iki lho, pemburu FYP yang telecek ning arep ngene iki. Memang sekarang zamannya masanya ya seperti ini. Tapi gini kunde wau loh, mungkin kalau tidak ada mereka ini, belum tentu ada kejadian yang seperti ini. Belum tentu yang satunya merasakan kebahagiaannya. Belum tentu mungkin yang satunya mau lebih berubah lebih baik. Belum tentu mungkin kula jenengan sedaya niki belajar menjadi lebih baik. Mungkin apa mboten? Maka semuanya itu ada hikmah. Semua ada proses. Semuanya saling berkaitan. Termasuk Isra Mi'rajipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena ujian yang berat, kesabaran dan keikhlasannya akhirnya dadosaken Kanjeng Nabi diakoni dadi hambane Gusti Allah. Makanya kula jenengan sedaya niki nggih ngaten, urip ning ngene ngalam donya niki ladang akhirat, mandurena donya ngunduhe besok datang akhirat. Jangan hanya sekedar ngaku-ngaku, tapi monggo berusaha diakui. Ben diakui karo Gusti Allah, monggo berusaha atiullah wa atiur rasul. Mantun niku napa? Nggih niku wau aqimus shalah wa atuz zakah. Lan uga aniskurli wali walidayya. Dadi syukur datang nikmati Gusti Allah, lan uga syukur datang ngene tiyang sepuh. Manut datang Allah lan manut tuntunane Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nalikane kepanggih kalian Gusti Allah, Kanjeng Nabi didangu kali Gusti Allah, Muhammad dalem Gusti, mumpung ketemu karo aku ya Muhammad, nyuwuna apa wae sing dadi panyuwunanmu bakalan tak turuti Muhammad. Kula mboten nyuwun napa-napa ya Allah. Ibu, Bu, halo, tesih sadar nggih? Kira-kira jenengan kinten-kinten menawi ditawari kali Gusti Allah tur mesti dituruti, nyuwun napa jenengan kira-kira dateng Allah, Bu? Swarga. Nyuwun apa, Bu? Sehat. Nyuwun apa malih? Umure dawa. Njaluk selamat, njaluk duit, njaluk sugih, njaluk ayem, bojone setia, anake apik, ngoten nggih. Pak, Bapak, kinten-kinten jenengan yang ditari kali Gusti Allah nyuwun mesti tak turuti. Ngaten kinten-kinten jenengan nyuwun apa, Pak? Jaluk wayuh, ya Allah. Bojone tambah. Ya Allah, ya Allah. Niku ra kepentingan pribadi, tapi nyatane Kanjeng Nabi nalikane ditari kali Gusti Allah nyuwun Muhammad apa wae sing dadi panyuwunanmu mesti bakalan tak turuti. Apa wae nganti atimu marem. Kanjeng Nabi namung jawab, "Duh Gusti, namung setunggal ingkang boten dadosaken ati kula marem ya Allah." Lho apa lho kowe Muhammad? Kula boten bakalan marem menawi wonten umat kula setunggal kemawon mlebet neraka panjenengan ya Allah. Lho banjur sliramu ki janjane nyuwun apa to Muhammad? Kula namung nyuwun sedaya umat kula saged mlebet swarga panjenengan ya Allah. Lho niki tak turuti Muhammad, kabeh umatmu besok bakalan mlebu swargaku. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin. Tapi ya ana syarate lho Muhammad, kabeh iki ora angger mlebu. Lho lah kok ngaten to Gusti? Nah syarate napa ya Allah? Siji, umatmu ki umure gak dawa-dawa ya Muhammad. Wong endek-endek, cilik-cilik ngono. Lho, lah kok ngaten to Gusti?
Sebab ngene, donya niku nggon-nggonane godha, nggon-nggonane coba. Menungso niku ya duweni nafsu. Nek keblinger karo gebiaring donya, niku njur padha lena, gak ndang sadar bahayane kesuwen nang neraka, randan cepet ngrasakne swarga. Mula umure digawe gak dawa-dawa, perlu nek ben ndak kesuwen nang neraka ben cepet ngrasakne swargane. Allah, Allahumma. Lah kok ndek-ndek to Gusti? Heeh. Turunane wong lara. Loh, tadi ngeten nuwun sewu, manusia itu mengalami dua periode. Satu periode ini Nabi Adam ngantos Nabi Nuh, periode kedua periode ini Nabi Nuh ngantos dumugi kula jenengan sedaya menika. Periode pertama niku periode ini Nabi Adam ngantos Nabi Nuh. Niku wong ya mening-mening turunan swarga. Ayu-ayu yang ganteng-ganteng kulite resik-resik, ngono wonge dhuwur-dhuwur. Wong Nabi Adam mawon dhuwure niku 60 hasta. 60 hasta niku kurang luwe 30 meter, guys. Dadi dhuwur banget. Lho tiba awake dhewe kon ndek-ndek. Sing nyekel mik barang iki ngono ora keduman dhuwur. Tapi alhamdulillah kula pun memperbaiki keturunan untuk bojo dhuwur dadi anak kula ya dhuwur. Anak kula sing barep niku SMP kelas 1 mawon ya Allah kula niki wis sak pundhake kok. Jan bocah saiki modote kok cepet ngono. Ngapunten nuwun sewu. Sebab ngeten. Dadi periode pertama niku turunan swarga wonge mening-mening tapi kandhanane angel, wonge ndablek-ndablek. Nggih, makane dintekno kali Gusti Allah niku mergo ndablek-ndablek wonge teng jamane Nabi Nuh alaihi salam. Menawa jamane Nabi Nuh niku donya menungso diresiki sing slamet niku sing manut sing iman dhateng ngene Nabi Nuh alaihi salam, sing melu mlebu dhateng ngene jerone kapal sing dibangun kali Nabi Nuh ngaten. Lah 150 dina dhateng ngene jero kapale Nabi Nuh alaihi salam kampul ning dhuwuring bumi sing ditelasaken kalian Gusti Allah. Niku kan ya bahan makanan ya sekentekan. Akhirnya banyak yang kelaparan, banyak yang meninggal. Lah, mantun niku 10 Muharram dislametaken kali Gusti Allah. Sisa-sisa sing urip niku maune wong ya gagah-gagah ayu-ayu kinyis-kinyis glowing-glowing ngono yo an. Seger-seger awake sing kakung ya gagah sing wedok ya bahenol. Yo resi-resi wong ayu-ayu ngono. Lah mergo 150 dina nang jero kapal dadi ndak adus kurang mangan ya kurang gizi. Akhire dadi jemburis. Jan kucel nika. Ya Allah, ya Allah. Lah mantun niku mergo donya niki telas kalian Nabi Nuh menungso sing urip sisa-sisa niku didhawuhi ken berkembang biak. Bumine entek diresi karo Gusti Allah. Lah awake dhewe kudu nerusake, kudu ngiseni bumi meneh. Lah carane dos pundi lho Nabi Nuh yo gawe anak. Dadi wong bengkring-bengkring ngono, kari balung tok ngoten niku kon nelateni. Nggih dadi suami istri niku ya berusaha gawe anak. Dadene bumi niki rame meneh. Dadi ya alon-alon ngono ditelateni. Lah piye wong awak kari balung. Tapi nyatane ya dadi iki piye? Gusti Allah sing ngersane kok nggih napa mboten? Lah mergo nalikane ngandhut niku kirang dahar, kurang gizi, akhire bayek sing lair niku mengkeret. Lah tiba awake dhewe niki makane wong ya mengkeret ngoten lho. Maksude niku. Tur ya lara-laranen antara awake dhewe niki turunane wong lara. Iya, makane ramai itu ngapunten nek wong 100% waras mboten enten eneng sing dikeluhno. Sing wetenge senep, sirahe mumet, boyoke keju, sikile linu, dengkule sing kram yo sing kukune cantengen lah Allah, sing tangane gringgingen ya Allah, sing lara jantung, paru-paru, sing gula, sing asam aurat lah rarna pokoke penyakite menungso. Umpamane gak duwe penyakit kuwi wis ngelu sambat ra duwe duit. Lho nggih napa mboten? Lho lah nggih lho niki lho sing duweni duit akeh sirahe panggah ngelu wae. Lah piye sing ngomoro do nyilih duit.
Nyilih duit pirang-pirang tapi ditagih angel ra karu-karuan. Wong kene yo enek model ngono kuwi. Wong yo teko. Alhamdulillah. Ya Allah, Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah niki dadosna donya niku siji menungsane umat Nabi Muhammad niku umure ora dawa-dawa. Wong endek-endek, wong cilik-cilik. Sing nomor kalih kuncine pengen mlebet swargane Gusti Allah gelem wong nglakoni salat. Dosa kula jenengan sedaya niki kudu menyadari anishkurli wali daika. Bersyukurlah kepadaku dan juga kepada bapak ibumu. Syukur datang ngersane Gusti Allah. Carane dos pundi aja ninggalke ibadah. Memanfaatkan kesempatan waktu hidup dengan sebaik mungkin. Sebab temekaning pati niku nggih sawayah-wayah. Tapi sing dadi masalah kan dudu matine. Nggih napa mboten? Yang berat itu pertanggungjawabannya sesudah datangnya kematian niku sing abot nek perkara mati no awake dhewe niki hakikate lagi ngenteni mati kok. Kula jenengan sedaya niki ngantri leres apa mboten? Nggih, sehat kaya napa, dedek kaya apa, sugih kaya apa, sawaya-waya semuanya itu akan kita tinggalkan. Rawurung mlebu kubur hanya menjadi sebujur bangkai yang tiada berguna. Kasima yuk yuk mangkat yuk ben regeng. Ya muni yuk kerja ayo. Musik sebujur bangkai badan pun tak berharga sama. Jadi kita ini akan menjadi sebujur bangkai yang tidak berguna lagi. Jadi mangkane ono tahlilan, ono yasinan, kirim donga kagem para ahli kubur niku janjane ono manfaate. Ngantos enten 7 dina, 3 dina, 7 dina. Nggih napa mboten? 3 dina, 7 dina, 40 nyatus, pendak siji, pendak loro, nyewu, hol. Lho nggih napa mboten? Karena mergo pangapunten, ning jero kubur manusia itu hanya akan menjadi sebujur bangkai. Proses yang apa to kok ana 3 dina, 7 dina, 40 nyatus lan sak teruse niku janjane iki nyapa to? Sebab ngeten nuwun sewu. Mayit niku nek pun teng jerone kubur nalikane umur mayit niku 3 dina badan niki pun mulai abuh kabeh. Dadi bengkak ngoten. Mawi dhewe niki awak abuh ngoten mawon rasane jarem ndak penak kok nggih napa mboten? Apa meneh sene jero kubur awak niku 3 dina mayit niku dadi bengkak abuh kabeh. Mangkane ben ora pati lara sing urip niku ndedonga nyuwunake pangapura. 7 dina kok sik ngaji meneh ngoten. Sebabe nyang apa? Perute mayit nalikane umur 7 dina niku mbledos. Niku umur 7 dina. Mantun niku 40 dina. 40 dina nyang apa kok dingajeni maneh? Sebabe mayit nalikane umur 40 dina niku badan niki, kulit niki, daging niki pun mulai ucul saka balung. Mula ben ora pati lara sing urip donga ngaji yo nyuwunake ngapura kagem ahli kubur. 40 dina nyatus. Nah niku jenenge nyatus niku balung niki pun mulai lungguh, sikil selonjoran. Niku balunge mayit nika. Mantun niku pendak siji, balunge dengkul niki wis mulai nekuk. Sirah rada ndingkluk kados tiyang rukuk nika. Pendak loro sirah kerangka kepala niki pun mepet pun nempel dhateng ngene balunge pupu. Mula ben ora pati lara ngaji meneh. Nalikane 1000 dina balung niki pun melumpuk dadi siji. Mula ngaji kabeh nyuwunake ngapura kagem sedaya para ahli kubur. Lah donga sing paling diijabahi kagem mayit seneng jero ning kubur apa meneh kagem tiyang sepuh niku dongane anak. Nggih napa mboten? Pramila idza mata benu adam ing qata amalu illa min salatin shadaqatin jariyatin aw ilmu yuntafa'u bi waladun shalihun yad'ula. Anak Adam mati kabeh ilang kecuali 3 perkara: sedekah jariyah, ilmu manfaat, anak ingkang sholih lan sholihah.
Utamane dongane anak sing saleh lan salihah niki sing utama. Niki sing penting. Lah tapi zaman saniki niku kadang-kadang akeh sing padha kleru kok. Anake malah ra melu donga apa iso ngundang wong. Nggih napa mboten? Apa iso ngundang wong lah wayahe ngaji ra melu ngaji, wayahe ndonga ra melu ndonga. Bingung lah ngitung berkat karo ngitung sendal wedine nek berkate kurang. Lho leres napa mboten? Nggih napa mboten? Lho langke. Sing penting niku dongane anak melu ndonga. Melu ngundang wong wujude sedekah di atas nama no kagem almarhum lan almarhumah sae. Nggih napa mboten? Nggih, tapi Kang Putra yo melu ndonga lho niki lho sae alhamdulillah. Kang Putra sedaya nderek donga. Nderek napa niku sedekah kabeh wong sing rawuh disenengaken. Ya Allah niki jariah kagem tiyang sepuhipun. Insyaallah kagungan anak turun ingkang sholih. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Alhamdulillah. Telung dino, pitung dino, 40 dan seterusnya niku tradisi. Tapi tradisi ingkang sae mergo ngaji bareng terwujud ana sedekah. Tapi jangan karena ini sebuah tradisi ana wong sing ndak mampu banjur mboten nglampahi tradisi niki banjur dicelatu. Jangan. Ini hanya sekedar tradisi, mboten dilakoni orang ngundang wong janjane ora apa-apa. Mergo sing paling utama adalah dongane keluarga. Kadang-kadang niku nuwun sewu, ngundang wong nalikane 3 dina, 7 dina, 40 dan seterusnya. Tara ya wong ndak mampu isone mung nyuguhi banyu tok niku kudune bersyukur alhamdulillah. Aja dibiji saka banyune. Tapi ngumpule ayo ndonga bebarengan kagem ahli kubur. Tapi karena menjadi sebuah tradisi yang berkembang, akhirnya umpamane wong kok ngundang kon ngajekno ahli kubur suguhane banyu tok niku dicelatu dipaidu. Nggih napa mboten? Ya Allah, niki sing kleru. Umpamane orang ngundang wong niku janjane ora masalah, bukan sebuah dosa, wong ini hanya sebuah tradisi. Karena apa? Adanya ketidakmampuan. Syukur jenengan pancene adanya ketidakmampuan jenengan melu ndongane teko diparingi syukur alhamdulillah ora ya ndak masalah mergo niate ngaji niku sing apik. Wujude napa? Kerukunan. Ini yang harus dikembangkan tradisi niku sing kados mekaten. Ora kono sebuah tuntutan karena tradisi. Ini yang perlu pangapunten dilurusaken nggih. Ini yang harus diluruskan. Ini apa suguhane berkate renek blas kayak suguhan ngene iki apa ya patut. Nah, jangan. Karena kemampuan orang itu berbeda-beda. Tapi nuwun sewu, ana wong kok sugih ra karu-karuan, kok mboten ngawontenaken tradisi tersebut. Yo aja dipaido. Karena semua orang itu punya pendapatnya masing-masing. Hidup ya saling menghormati dan saling menghargai. Mboten cukup. Mergo sejatine asline donga niku sing paling apik tetep donga saka keluargane dhewe. Liyane niku namung melu bantu. Nggih napa mboten? Nggih. Monggo tradisi apik dikembangaken, tapi semuanya harus tetap melalui sebuah toleransi yang baik. Jangan karena dijadikan sebuah tekanan yang harus untuk dilakukan tur iki kudu enek, nek gak ngene ora enek iki jenenge ra afdol. Jangan. Pun kados mekaten. Jadi adanya toleransi, adanya tenggang rasa. Lah nek ngerti malah tonggone enten kepaten kek jelala badhe ngawontenaken tradisi kados mekaten kok danane ora ana. Lah niki langkung saene dan menjadikan sebuah wadah sarana kiwa tengene ayo nderek sabian tu niki wujud kerjasama ingkang sae insyaallah ingkang dadosaken kerukunan urip akhire ayem tentrem. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Lho Mbak Risma iki berarti apa gak sak rujuk to sing jenenge tahlilan yasinan. Sing ngomong gak sak rujuk ki sapa? Ya itu tadi ki mawon lho, tradisi sing apik dikembangkan tapi jangan dijadikan sebuah tekanan kepada semua orang. Sing ora mampu aja ditekan-tekan utawa mung nyuguhi banyu tok banjur dadi rasanan. Jangan. Akhirnya kan kados ngaten kan akhir koyo menjadi sebuah kewajiban. Nek ora dilakoni rak dosa, ora ngoten nggih napa mboten? Nggih. Tapi nek tara duwe kemampuan ayo ndonga bareng wujuding sedekah diniatake ganjarane kagem ahli kubur niki sae nggih termasuk kados acara kados mekaten birrul walidin wujuding anak sing ngabekti dhateng tiyang sepuh teko. Lho
ngapunten kok jangankan ngaji kados ngeten niki termasuk anak melu ndongane terus termasuk ditambahi dongane tiyang kathah ditampa karo Gusti Allah. Wong anak ngaji tok bismillahirrahmanirrahim itu saja sudah meringankan siksaan orang tua dateng ngene jero kubur. Amin Allahumma amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Maka inilah perlunya aniskurli wali walidaika, syukur datang nikmati Allah tapi ya syukur datang ngene tiyang sepuh, syukur datang nikmati Gusti Allah. Ayo manut tuntunane Kanjeng Nabi hasil dari Isra Mi'raj. Nek pengen dadosaken kula jenengan sedaya selamat donya nganti swarga aja pisan-pisan ninggalake salat. Rak ngoten nggih napa mboten? Nggih. Awalu ma yuhasabu bihi 'abdu yaumil qiyamati. Salat yang ditanyakan pertama kali besok di akhirat itu adalah masalah salat. 5 waktu hukum syariat isya subuh zuhur asalan maghrib. Apalagi orang tua pengen kagungan keturunan sing ahli salat, wong tua niku kudu gelem nyontoni salat. Pengen anak turune ahli salat, wong tuane gak gelem nyontoni salat. Jangan harap anak turune dadi wong sing ahli salat. Karena apa? Wong tua gelem nyontoni salat, segala tingkah polanya orang tua niku dikiblat kali anak. Wong tua ndak sholat, anak akhirnya ndak sholat. Anak laki-laki ndak sholat, bagaimana dia nanti akan menjadi pemimpin bagi keluarganya. Anak wadon boten sholat, bagaimana nanti dia akan menjadi pemimpin bagi anak-anak perempuan dan juga anak-anak laki-lakinya. Lane anak-anak boten purun nglakoni sholat, banjur gak gelem ndongakne wong tua, mula cilaka kagene tiyang sepuh. Nggih napa mboten? Maka nawiru manazilakum bis sholati wa qiraatil Qur'an, sinarilah rumahmu dengan sholat dan juga membaca Al-Qur'an. Kanthi salat kula jenengan sedaya niki ya maca selawat, uluk salam dateng Kanjeng Nabi Muhammad. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Nggih napa mboten? Kanjeng Nabi mireng dalam sebuah hadis hasan, Kanjeng Nabi dawuh, tidak akan umatku mengucap salam kepadaku melainkan Allah kembalikan rohku sehingga aku bisa menjawab semua salam dari umatku. Dadi menawi kula jenengan sedaya uluk salam datang Kanjeng Nabi mireng lan jawab sedaya salame umate. Amin Allahumma amin Allahumma. Mula kanthi salat bener kula jenengan sedaya dereng saged nyawang Kanjeng Nabi, tapi insyaallah awake dhewe sing genti disawang kalian Kanjeng Nabi. Taat dateng Allah, manut dateng Kanjeng Nabi, ora ninggalake salat, seneng sholawat, insyaallah sesarengan dateng swarganing Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Budayakan berjamaah supaya keluargane bunga. Jamaah niku minangka lambange kerukunan. Wong urip niku pengen ayem tentrem, kuncine rukun. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Mboten namung rukun dateng ngene keluarga, tapi juga rukun dateng ngene masyarakat. Maka hablum minallah wa hablum minan nas. Ya rukun karo Gusti Allah, ya rukun marang sepadane makhluk, rukun marang sepadane menungso. Syukur dateng nikmating Allah, ora ninggalake ibadah sing wajib salate dilakoni, marang sepadane menungso hidup saling menghormati, saling menghargai dan saling tolong menolong. Rasa iren-iren nggih napa mboten? Supaya jadi orang takwa. Swarga niku disiapake kanggo wong takwa. Sinten wong takwa? Tak qawawu tak tawaduk qaf qanaah wawu wirai. Tak tawaduk niku rendah hati ora sombong. Qanaah niku ikhlas ridho dateng sedaya kersane Gusti Allah, ora kemrungsung ora kakeyan tuntutan apa meneh suudon dateng Gusti Allah. Syukur. Wawu wirai urip ati-ati aja padha sembrono. Tawaduk rendah hati aja dadi wong sing sombong. Tur ya sing arep disombongke kuwi apa? Wong dhewe iki wiwit lair wis ra duwe apa-apa kok. Nek saiki mun duweni apa-apa, nggawa apa-apa, iso dadi apa-apa. Duweni pangkat derajat, duweni kamulyan, duweni sugih, kanggonan mulya, ketenaran, jabatan, kedudukan. Niku ya krana welas asih Allah, tapi hanya sekedar hak pakai bukan hak milik. Nggih napa mboten? Setiap yang kita lakukan ada pertanggungjawabannya. Semakin berat yang kita semakin banyak nikmat yang kita terima, maka juga semakin berat pertanggungjawaban. Mula perlune wong niku syukur ngoten, rasa meri karo nikmate wong liya. Nggih napa mboten?
Nggih, urip ki sawang sinawang tok asline ngono lho sae. Dadi rendah hati sing diparingi nikmat kata ojo dadi wong sing sombong. Zamane Kanjeng Nabi sing sombong dihabiskan, dihancurkan. Abu Lahab, Abu Jahal. Zamane Nabi Musa yang sombong pun juga dibinasakan. Sinten Fir'aun, Qarun habis binasa. Pun zaman sakniki lho, jabatan kedudukan dhuwur sithik sombong, sugih sithik kemlinti. Mobil sitok kreditan rong lunas aruh-aruh tangga. Kapatut gitu loh. Jangan ya Dek ya, jangan gitu. Sengar disombongno niku napa? Gusti Allah niku biji menungso ora krana bluruing pangkat derajat utawa kakean bondo, mboten. Sugiya bondo diura pangkat derajat tapi ndak amanat. Ndak disyukuri nikmat yang Allah dimanfaatkan sebagaimana mestinya, malah digawe kanggo sarana maksiat, malah dadi laknat. Leres napa mboten? Innallaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah ora nyawang ayu gantengi rupa sugih bondo dhuwuring pangkat derajat, sing disawang Allah ati ingkang sae lan nglampahi amal kesaenan. Mula sugih melarat ki asline padha wae dhateng ngersaning Allah, sembedane iman takwane. Mula rasa cilik ati nggih napa mboten? Kepala ini tempatnya kedudukan, tempat kehormatan. Bokong niku ya sapi-api bokong, panggone ya pangganan tengah bokong. Tapi nalikane sholat, ruku, kedudukan kepala, punggung dan bokong itu harus sejajar. Di hadapan Allah semua makhluk itu sama. Tapi kepala yang tempatnya kehormatan terbiasa letaknya di atas tempatnya mahkota, nalikane sujud posisinya tidak boleh lebih tinggi daripada bokong. Hidup itu seperti roda yang terus berputar. Derajate menungso ini Gusti Allah katene ngunggahne ya saged mawon. Atase es teh iso ngunggahne derajate menungso. Saatase es teh ya iso ngedukne menungso. Lho nggih napa mboten? Lho perkara kuman gak ketok moto niku mon iso dadekne wong minder, dadekne wong keter. Covid. Iki lho. Nanti menungso sombong niku mboten saged. Sugih melarat ki padha wae ya beda mbahne wong sugih rak penak. Lah urip ki sawang sinawang tok. Sugih ya pirang-pirang tapi ya mumet ya akeh kok. Perusahaane pirang-pirang duwite akeh tapi mumet mergo ditagih gaji ya eneng. Bulurah ya sugih ya ora karo-karuan tapi ya nuwun sewu bentinane ya mumet ditagih. Lah duit kula kok direng cair bulurah ya mumet ya. Tambahane rakyate ngono sing males-malesan bayar pajeke telat niku ya tombok bulurah. Nah mumet to. Nggih napa mboten? Nggih. Lho jenengan ketoke nampa dhuwit akeh susukan saka mergo omahe arep dilewati dalan tol dijoli, tapi ya panggah mumet mergo urung cair. Lho nggih napa mboten? Lho langke. Lho engko nampa nyekel dhuwit akeh lho sik tambah mumet nek arep tak nggo apa. Ngono. Tapi nek kemerungsung menungso niku ya ngono kae. Kadang-kadang nafsune kegeden gengsi, begitu cekel duit akeh donya tok sing ketok. Bukan kebutuhan primernya yang didahulukan tapi sekunder, bahkan tersiernya dulu yang didahulukan. Ora pati butuh tapi mau nuruti gaya hidup saingan karo tanggane. Ya Allah, duit dientekno munggo ngono kuwi tok. Nggih napa mboten? Tumpahan mobil mewah, jret. Yuk monggo. Gelang teko siklet monggo lho. Omah ra duwe lah. Akhirnya turut pinggir jalan to ya. Ya Allah, manfaatkan dengan sebaikmu mungkin, jangan terlena. Ngoten lho nggih. Duwe iki lunyu lho, ngapunten. Kula elekne niku. Soalnya aku kula niki nggih kathah to ngaji biasanya ning gone daerah ya sing entuk dhuwit dadak ngono kuwi. Roro disusui gawe Pertamina, disusui gawe bandara, susui gawe tol. Ngono kuwi sugih dadak. Dadi roro ora enek dhuwit 100.000 utang ning gone tanggane, lah kok roro entuk susukan miliatan. Tapi roro ya ngono kuwi lho, nuruti gaya hidup malah nggo judi, nggo ngeslot, entek. Nek ra ngono napa malah mau dienggo tuku mobil tok nyopiri rung iso tuku mobil. Lah mari tuku mobil ketoke mentereng ngerti pajeke mumet.
Nah, saliyane ngerti pajeke mumet jelalah enek sing rusak sitok genteni ya larang regane mumet neh. Akhire jual rugi. Ngono kuwi jenenge wong urip. Mungkin apa mboten? Ora ana wong urip ora duweni masalah niku ora ana. Sugih ana pirang-pirang. Wah, sing lanang ganteng sing wedok ya wayu sugih ra karo-karuan. Wong tuane ya apik, maratuwane ya tresno. Keluargane ya apik kabeh. Tapi ternyata napa diparingi ujian mboten gadah keturunan. Lho, leres napa mboten? Suami istri ya sayang, ya cinta. Tapi jelalah duwe ipar adalah maut. Terjadi perselingkuhan. Repot to, urna-urna wong urip niku ujian. Ya Allah. Tapi monggo wasta'inu bisabri wasolah, kuncine sabar dan juga sholat. Payung ora iso nerang udan, tapi dengan payung kita bisa melalui hujan. Sabar ora iso ngilangi masalah, tapi dengan sabar kita bisa melalui masalah. Wis rasa meri karo nikmate wong liya. Ya Allah, ya Allah, nyawang wong liya kok iso dolan, kok iso metu saka ngomah aku kok angkrem main ngurusi penggawean mung isa-isa umbah-umbah. Metu saka ngomah niku rong karuan nek mesti dolan. Iso uga metu saka ngomah mergo arep nambakne penyakit. Nggih napa mboten? Ana uga sing metu saka ngomah mergo arep dipendhem ning kuburan. Lho, akrem ning omah tok umbah-umbah isa-isa iki disyukuri alhamdulillah mergo sik urip ana nyawa. Gitu lho, Dik. Dik. Katen lho pangapunten. Nggih napa mboten? Langke wong niku syukur. Umtur ala asfalamikum melatang dur ala fauqakum. Lihat yang di bawah kamu, jangan melihat yang ada di atas kamu. Rasa kegedean gengsi, yang penting fungsi. Harus mengukur keinginan dengan kemampuan. Duwe-duwe 1 juta pengen Avanza, duit-duitnya mung 5 jeti pengennya Ferrari, tanggane tuku kalung bingung, tanggane tuku gelang langsung awak meriang, tanggane tuku kulkas awak langsung adem panas. Ya Allah, ya Allah, wong kene yo enek model ngono kuwi. Wong yo teko tanggane tuku TV giting setengah mati, tanggane tuku mobil jondil jelalah sing dituku Alphard. Umat darah tinggi ini langsung kumat. Ya Allah, ya Rob. Akhirnya nopo? Mergo nuruti gaya hidup pengen saingan, turut bank golek kredit. Itu namanya sama saja bunuh. Iso disyukuri nikmate dhewe ngoten lho nggih napa mboten? Iya, ya Allah Gusti, kuwate tuku TV sing cilik rasa geger TV gedhi. Wong cilik gedhe ya padha wae gambare. Yo beda mbane gedhi kan genah. Genah tayangane kaya padha nek manggone nang Magelang. Sing TV cilik nyetel MNC, sing gedhi nyetel MNC, sijine sinetron wae sijine ya sinetron padha wae. Nggih, ora mungkin terus sijine sinetron, sijine iklan kayak ngejak kredit. Sijine nyetel ANTV, sing gedhe ya nyetel ANTV, sijine Bollywood lho, sijine ya Bollywood. Sing gedhe sing metu Sarukan lho, sing cilik ndak mungkin to metune Lucinta Luna. Iya, sing sijine metu lanang tulen wedok tulen masa sing siji metune Banci ya ora. Siji Bollywood, sijine ya Bollywood padha wae sami. Hamko hami se chura lo, dil mein kahi tum chupa lo. Hamko hami se chura lo, dil mein kahi tum chupa lo. Hum akele हो न जाए दूर तुमसे हो न जाए, बसाओ गले से लगा लो, बसाओ गले से लगा लो। Syukur nikmate dewe-dewe. Urip rasa saingan, jenenge duit, jenenge bondo donya siji. Urip niku duniawi itu terbatas. Nggih napa mboten? Loro apike nalikane anyar. Wis ngono tok lho asline donya iki. Siji terbatas, enggak ada semuanya itu yang selamanya niku mboten enten. Jabatan ya gentenan, kedudukan, ketenaran itu ya silih berganti. Nggih mboten? Wong bojoe kadang-kadang ganti.
Api nalikane anyar iya nek anyar kaya ya ya Allah bojo anyar yo bendina kramas bendina ditunggoni disawang terus dijawili kaya ya anyar kok jajal kawak dipameri yo paling ya rasane kaya ndek ingi wis kawaki modele kaya ngono kuwi anyar lho bendina sik dienggo ae klambi bareng amoh ya dadi gombal dadi keset kadang-kadang nggih napa mboten mobil nek anyar ya dilus-lus ya diumbahi bendina foto crat-crat selfie ae bareng kawak rusak dandakne ae mentolong ijolne urip wis ngono kuwi wis to hidup niku berjalan apa adanya dinikmati disyukuri niku tawaduk qaf qanaah ikhlas ridho sedaya saking kersane Gusti Allah wirai kudu ati jasa brono wong urip ning alam donya cari apa cobane ning senadyan to kepriye aja lali ngibadahe insyaallah halo ruto berambang sak sen limo sregep sembahyang mlebu swarga Allahumma berambang sak sen papat rasa sembahyang ya dilaknat alhamdulillah melek sadar alhamdulillah man ojo sambat piye ojo sambat piye yen ketun salah dhewe wong urip pancen dicoba kudune eling waspada gonge teko kabeh lah matur niku syukur satengene tiyang sepuh kula panjenengan sedaya niki kudu eling ridallahu fi ridal walidain wa sakhatullahi fi sakhatil walidain ridaning Allah ridane wong tuwa ku ya ridaning Allah murkane wong tuwa niku ya murkane Gusti Allah kula jenengan sedaya niki sing rawuh belum tentu semua orang tua tapi saya yakin sing rawuh sedaya pasti anak dari orang tuanya kewajiban kula lan panjenengan sedaya dados anak adalah melakukan sebagaimana mestinya kapasitasnya sebagai anak yaitu berbuat baik kepada orang tua nggih napa mboten wong tua niku kok jangankan dimulyakno disawang tok tiyang sepuh niku swarga nyawang wong tua tok niku lho ganjarane padha karo tindak haji sing ditampa kali Gusti Allah haji sing ditampa kali Allah ganjarane mboten wonten lintu kejaba swarga al hajju mabruru laisa lahu jazaun ilal jannah haji mabrur ganjaran ora ana liya kejaba swargane Allah nggih napa mboten apa maneh sampai gelem mulyane wong tua ya Allah pikanto tresnaning Allah Subhanahu wa taala nang swarga ya tetep panggonan penak to alhamdulillah Allahumma Kanjeng Nabi ngemutaken cilaka gawe banget kanggone anak sing menangi wong tua nalikane urip ning ngene alam donya tapi gak tau mulyakno mula cilaka dhateng ngene akhirat mula wong tua niku ingkang sampun boten wonten mawon awake dhewe niki sik kongkon mulyakne kanthi napa dongakne kados acara niki kirim donga mantun niku sedekah di atas nama tiyang sepuh napa menit tiyang sepuh tasih sehat mulyakno seneng no atine tiyang sepuh tapi mbak ora kabeh wong tua apik wong nyatane ya ana wong tua sing zalim dhateng ngene anak urusan wong tua zalim karo anak niku ben urusane wong tua kalian Gusti Allah wong tua niku ora bakalan iso balik enom wong tua niku jlentrungane pelayune ning kubur kok nggih napa mboten nggih tapi wong tua senadyan to ora iso balik enom tau dadi enom kita yang belum tua atau kita
kita yang masih muda punya potensi menjadi tua, senadyan ta urung mesti nek umure tekan tua, tapi punya potensi, punya keluarga, punya anak. Apa yang kita tuai nanti adalah apa yang kita tanam sekarang. Dadosna perkara zalime wong tua dateng ngene anak niku dosane ben urusane karo Gusti Allah. Kewajiban kita adalah melakukan sesuai kapasitas kita sebagai anak adalah tetap berbakti kepada orang tua. Selama wong tua orang ngongkon maksiat. Nek wong tua ngongkon maksiat, anak mboten wajib taat tapi tetap punya kewajiban berbuat baik. Wong tua ngomong elek nyelatoni anak cukup didengarkan, tidak perlu dijawab, tinggal ngalih. Mungkin kesel meneng dhewe niku ben nglermake masalah. Neng kena dijawab malah ndadekake perkara tambah luas. Nggih napa mboten? Nah, mulo dipun emut-emut. Apa yang kita tanam itulah yang akan kita tuai. In ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha. Jika kamu berbuat baik, kebaikan untuk dirimu sendiri. Jika kamu berbuat jahat, kamu sendiri yang akan merasakan akibatnya. Lah kula yakin sing rawuh niki nggih enten sing sedaya niki kata-katai sampun dados tiyang sepuh. Nggih napa mboten? Monggo pengen putrane solih-solihah, putrane ditirakati diriyadohi. Tirakati riyadoi wong tua dateng ngene anak sak liyane maringi rejeki ingkang halal, anggone maisha sing halal, aja sampai ketutan barang haram. Nggih napa mboten? Karena apa yang dimakan itu masuk melalui aliran darah. Aja sampai ketutan barang ingkang haram. Niki setunggal. Ingkang nomor kalih paringi pendidikan contoh akhlak ingkang sae. Wong tuane kudu gelem nyontoni salat, wong tuane kudu nyontoni adab akhlak ingkang sae. Mergo ditiru kali anak. Putrane ditirakati diriyadohi didongakne sing apik. Sebabnya napa? Dongane wong tua kaijabah dening Gusti Allah. Terutama lisannya seorang ibu. Ngapunten, ojo mentang-mentang dadi wong tua ning nggone anak sak penake dhewe. Nuwun sewu lho nggih. Pangapunten nggih. Nuwun sewu. Kadang wong tua niku dupeh wong tua sak penake dhewe ning nggone anak anggone ngomong. Bocah manut nggone wong tua titanono kualat. Hati-hati, lidahnya seorang ibu niku malati. Ada sebuah kisah Jurej niku ahli ibadah, salate sregep mboten kanten-kantenan. Tapi mergo suatu ketika Jurej niki nembe nglampahi salat sunnah, ibunya datang memanggil, "Wahai Jurej, ibumu datang, Nak." Jurej niki nembe salat sunnah. Dene niku gampang. Ya Allah, kula niki kudu salat terus, napa kula mandek banjur manggihi ibu kula. Tapi ternyata Jurej meneruskan salat sunnahnya. Ibunya pulang dengan rasa kecewa. Ini berulang 3 kali. Mergo ibu niki kecewa, mboten ditemoni Jurej. Padahal jane nggih mboten ngertos ibu niki nek Jurej niki nembe salat iku jane mboten ngertos. Nek mergo wis kecewa gak ditemoni kali anak, ibune niki ndonga teng Gusti Allah. Ya Allah, saya memohon dan meminta kepada yang Engkau ya Allah, jangan Kau matikan anakku yang bernama Jurej sebelum dia mendapatkan fitnahan dari seorang pelacur. Niki dungane ibu. Ternyata diijabahi kalian Gusti Allah. Jurej niki wonge alim, jujur ngibadahe sregep, dihormati oleh orang banyak. Tapi ada seorang pelacur niku sing ngesir tengene Jurej. Dia itu tergoda oleh Jurej dan ingin menggoda oleh Jurej. Jurej niki digoda. Wong wedok pelacur niki mara teng omahe Jurej. Di depannya Jurej dia melepaskan, menanggalkan seluruh seluruh pakaiannya. Di hadapan Jurej tanpa sehelai benang pun, Pak. Polos-los. Ya namanya perempuan itu dari ujung kaki sampai ujung rambut niku mawon nyetrum. Loh, nggih napa mboten? Allah niku duweni maringi nafsu niku 10. 9 niku diparini wong wedok kabeh, wong piantun kaku niku kenduman siji tok. Loh, berarti wong wedok ki nafsune gede. Bukan begitu. Karena seluruh tubuhnya wanita dari ujung kaki sampai ujung rambut niku magnet. Ana seterume pengumuman. Nek nyetrum bahaya. Lho Pak, nuwun sewu, ngapunten jenengan nyawang pupu mulus mawon ndredeg napa mboten, Pak? Lho ndredeg pupu tahu ya nek setrume kok. Lho, ngapunten kan baru saja ada kejadian enten kasus toh. Wong wedok edan ning ngene dalan ODGJ lho, enek sing doyan, enek sing memperkosa sampai hamil. Tapi nek piantun kakung, ora klamben ora rita to katokan cekak tok. Wong wedok nyawang ra butuh.
bojone dhewe Rita lho kadang-kadang teko ngomah malah ngelono ndang atus gilane kringete lho ngono lho nggih napa mboten nggih mergo ndak ana setrume sitok ndil ngapunten lho tapi ya nuwun sewu ora ana iki ceritane kok berita laki-laki diperkosa wanita ora eneng tapi nek wong wedok edan Rita lho ene sing doyan lho ini berarti dari ujung kaki sampai ujung rambutnya wanita itu mengandung magnet setrum makanya wanita itu dijaga kehormatannya kali Gusti Allah kon nutup aurat ngono mbak iki sing salah wong lanang ya mripate ae gak iso njogo atine gak iso njogo nafsunya dasar laki-laki mesum wong nyatane jangankan kok perempuan yang terbuka lebar apa itu auratnya wong nyatane sing ketutup wae ya doyan kok berarti kan wong lanang sing ndak bener hello makanya kita belajar sing ketutup wae niku sing nyetrumi apa meneh mbok ler ngono lho belajar niku biyanten kangkung jenenge kodhong karo nguncing nek gere omong. Tapi laki-laki yang baik adalah yang bisa menjaga pandangannya dari seseorang yang bukan mahramnya. Wis to Pak nek pengen njaba ndang mulih ning omah Pak padha ae. Liki pelacur berada di depannya Jurej. Polos tanpa selais benang. Wahai Jurej, aku mencintaimu. Diriku seluruhnya adalah milikmu. Nikmatilah sesuka hatimu. Alah, nek model wong kene, oke, los. Tapi Jurej boten pangapunten. Kuat imane. Dia pelacur yang bertelanjang badannya, langsung ditutup tubuhnya dengan kain, disuruh menutup auratnya oleh Jurej. Pulanglah engkau, jaga kehormatanmu sebagai perempuan. Cinta tertolak, malu gitulah. Apa meneh wis kadung nafsune teko ubun-ubun setrume wis gedhe ditolak. Tengsin bos. Mulai saka omahe Juret, nafsune sing gedhe obate rong entek. Ning dalan ana wong angon wedhus lah dijak berzina sampai akhirnya pelacur ini hamil dan lahirlah seorang bayi. Nalikane bayi niki lahir, pelacur niki membuat fitnah. Hoak. Wah, woro-woro. Juret itu adalah orang munafik. Alimnya sholatnya itu hanyalah topeng. Dia adalah seorang pezina. Dia sudah berzina denganku seorang pelacur. Aku sudah melahirkan bayi. Ini adalah bayinya Jurej. Masyarakat kadang tanpa tabayun, tanpa cek dan recheck, langsung menerima kabar hoak. Moron ngomai Juret niki nalikane lagi sholat langsung diantemi, dihakimi tanpa tahu kesalahannya. Juret bingung, salahku apa? Kau itu pezina, ternyata ibadahmu hanyalah topeng. Munafik kau itu Jurej. Kau seorang pezina, buktinya apa? Ini bayimu Jurej. Buktinya apa ini bayimu? Lah ini pelacur yang sudah kau ajak berzina. Wes ngene wae. Biarlah Allah yang membuat keputusan. Izinkan saya sholat dan berdoa. Juret niki sholat langsung donga dateng Gusti Allah. Mantun donga bayi niki ditekani banjur dicandak wetenge. Bayi niki ditakoni, wahai bayi sebetulnya engkau ini anaknya siapa?